Om. Apa to pertanyaan keparani bali dhateng kula sarombongan supados dalu menika atur pasugatan inggih menika panglipur krana panjenenganipun gadah damel ngunduh mantu panjenenganipun Raka Mas Yohan Maulana lan Mbak Wahyu Asisah ingkang sampun kelampahan nalika dinten Minggu tanggal 1 Agustus 2019 tabuh 8 enjang wonten ing padukuhan 6 Bojong RT 022 RW 0111 Panjatan Kulon Progo. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken kejawi namung mugi-mugi tansah langgeng anggenipun mangun bebrayan. Mangun bali wisma sakinah mawaddah warahmah semanten ugi panjenenganipun Bapak Kuswadi anggenipun sampun inggih menika ngaturaken pasugatan kagem para lenggah, para rawuh, para tangga tepalih, mitra kawruh sedayanipun ingkang dalu menika rawuh wonten ing dalemipun Bapak Kuswadi. Panjenenganipun pinaring ana liru ingkang sakmurwat kaliyan kesaenanipun lan nampa barokah rejeki ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Menika ingkang saged kula aturaken sembah nuwun. Sampun tabuh kalih. Mila ya ndang cekat-ceket apa perlune goro-goro ya tetembangan sing kepenak sing iso dirasake kagem para lenggah. Wah, matur suwun mboten nyono piyai saking Bojong sakiwa tengenipun namung menika ugi mboten saking piyai Bojong. Saking pundi-pundi papan sami rawuh wonten ing papan mriki ngantos papanipun mboten namot. Sembah nuwun anggenipun sami tresna dhateng kagunan wayang kulit utawi seni budaya kula lan panjenengan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning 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 nong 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 nong. Gamelane ya jos. Jotos-jotos kabeh. Ya ming sajake kurang dilaras menika mangke nek wis dilaras Pak Kus, wah penake ra jamak-jamak. Slenteme sing telu rada sliring. Kenonge akeh sing rada sliring, mangke nek diundangke tukang laras gamelan wis dilaras ngono diunekke jan penek kae. Wong gamelane ya apik tenan. Ning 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 nong nong nong. Lumbung desa pratani padha makarya. Cedak mikir. Ayo yo. Balungane Mas. Ayo di ayo gambang tok. Ayo Siterto. Wis ra apa-apa, dilaras meneh. Cetha kabeh saiki. Ya didhawuhake Mbak kula tak ngundang Kang Gareng kali Bagong. Wektune ndak ngoyak engko ndak malah ora rampung-rampung. Neno neno. Mangga. Salah siji. Sungai ajo
ngetan bali ngulon ngono sapa tro daleme Pak Kuswadi duwe gawe apa mantu putrane Mas Yohan Maulana karo Mbak Wahyu Azizah kanthi atur ora saoke-oke sakinah mawaddah warahmah wis mencakup semuanya ora tekan kaken-kaken inen-inen reng apa tak pikir-pikir donga tekan kaken-kaken inen-inen ki rumangsa kurang pas kok kurang pas donga tekan kakek-kakek ninan-ninan kok bareng tuwa malah pisah. Ayo. Ha to. Donga ya tekan puputing yuswa, puputing umur, padha sih sinian, padha andun katresnan. Pancen bener ngono. Tutuk le momong putra wayah. Amin sing dijaluk ya pancen ngono to. Heeh. Ayo to, Gong. Bener, ora kok tekan kakek-kakek kedawan cangkem nek kowe. Lambemu jan kekamban. Ki malah justru klasik. Ah iya. Ngene iki asline. Oh iya. Saiki ra Bagong ra di model-model werna-werna. Seneng ya tru wong dadi manten iki seneng. Saya dipahargyan kaya ngene iki jan nyenengke aku blas ora ya mbiyen. Sing nyekel hansip soalé. Ah iya. Kecekel hansip. Ah ya wis ora iso piye-piye. Paling mengijab tok wis rampung. Heeh, keluargane bojoku karo keluargaku didekke siji ning omah, padha tepung-tepungan terus ngresmekke aku dadi mantan. Wis beres. Iya. Ora nganggo bulan madu. Men ngopo men dintup tawon? Lho tegese bulan madu ki lunga wong loro karo garwane nendi ngono lho, wong cukup ki lunga. Bar rak mandan ngene iki terus bulan madu. Honeymoon jenenge. Lho. Lunga ning Bali. Apa neng Lombok apa neng Nusa Tenggara NTT Nusa Tenggara Barat NTT ki Nusa Tenggara Timur itu Nusa Tenggara Timur suka-suka parisuka andon katresnan wong loro wes ora jamane aku mbiyen yo mung diturukke nang Amban Gedhe karo Semar gek nang kono turu bareng ya mbokne bojoku bapakne bojoku anake ponakane sepupune aku turun nang pojok lor, bojoku turun nang pojok kidul. Iya. Arep bulan madu rekasane ra jamak-jamak. Wis melek tengah wengi bapakne bojoku nglilir udut gedhe banget kaya kebul. Ora sida. Terus ngerti bapakne turu, aku wis arep brangkang nyedhaki bojoku, mbokne nginang. Taktik wis. Ayah iki aku. Ha ta. Rampung mbokne nginang aku arep brangkangan marani bojoku anake sing cilik anake adine bojoku nangis Warataya sidane tekan esuk ya mung mentreleng matane ora ngopo-ngopo blas ora ngopo-ngopo saiki ya Gong beda wong dadi manten wong duwe wong ora iya tur dasare kowe ya mbiyen ya jarimu ya dirabekke hansip kok iya ya ora apa-apa tru Pengumuman tro. Ya. Panggilan kepada Bapak Gito dari Bendo Trimurti Serandaan ditunggu teman-temannya di mobil parkiran. Oh, iki mbok menawa keturunan ning isor ruwet iki tro. Ya ora kok ya. Kok dinteni ra teko-teko ae karang ngantuk paling. Pak Gito dari Bendo Trimurti Serandaan lho saka Serandaane rawuh mrene. Iya. Matur suwun ya Gong padha tresna karo wayang. Mestine ku pancen kudu ngono. Heeh. Ayo iki wektune mepet. Ora gek oke ngomong gek tetembangan sing kepenak sediani gamelan karo Pak Kus. Wayange ya apik, sinden-sinden ya kabeh isih padha kepareng lenggah. Dimanfaatke terus. Ya. Sing muni ya urung akeh mau lagi anting Ayu karo Agnes karo Elisa karo Tatin karo Elisa. Ya.
Aku engko ngecim sing anu lho, tengah kae lho, cendik dhewe kae. Oh iya. Prastiwi. Heeh. Arep tak kapake, arep tak londre. Ora ngajar ana wong arep dilondre ora. Ya mbaya semen ora. Kae ya sok melu aku, nek aku prei ya sok melu kakangku Mas Wisnu. Iya. Wis pokoke ngendi sing payu. Iya. Soale kae ra iso nek kon meneng ki, Truk. Kudu tetep pentas. Ha iya. Wong nek ra ana sing mayange ya dandan Jawa ning perapatan barang. Mesakake kowe iki ora. Ya diaturke yo. Ya, ngaturke tetembangan sing kepenak ya, Truk. Ya. Tak nyuwun pambiyantune, Mbak. Sapa jenenge iki mau ana sing nyuwun Sinom Parijata. Ya. Coba Mbak Orisan dhisik. Ya, Mbak Orisa yo kena. Iya. Nomor pira saka ngendi men penonton prisa? Nomor 3 saka nggonku. Kowe katut ditung ora? Ora. Sing katut ditung anting jiro lu. Ha. Biyaine kuwi. Oh. Sing bengese abang banget itu. Kaya bareng emah-emah kuthuk. Padake jati lan ora emah-emah kuthuk. Ayo ngono kuwi sinden ki dandan ngono ki men ketok apik. Penggirung barang ya suarane ora entek ya isih cantas. Wah lah ya. Kuwi anggere turu terus diinfus. Suarane iki dices ya, Reng. Dices kok ya. Nano. Ha. Iki Mas Joko Budiarto Ketua Pepadi Kulon Progo rawuh. Lenggah kae nang kono. Kandil lho kok iki mentahke omongane wong kowe. Aku nek jak omong apik-apik aku iki kaya sia-sia ngeculke swara iki. Iya. Terus Kang Si kali mulon apa setyane kelakon marang Gusti kang marang Gusti kang peparing. Dasare Mbak Orisa iki lagi nggerbini nom. Wuh, lagi meteng nom to. Kira-kira ya 3 sasinan. Wuh, jare piyai sepuh iki meteng 3 sasi ketok ayu-ayune. Didandani apa-apa wangun. Ngomong sapa? Iki senengane iki. Agene bojoku meteng 3 sasi tak dandani apa-apa ya elek. Ha bojomu elek apa ayu? Elek. Nah, wis pancen saka kono. Ning tetep tak anggap ayu, Truk. Ha iya. Mergo tumrap aku ki malah contoh kanggo temanten. Ditanamkan di hati Mas sapa mau? Mas Johan. Heeh. Maulana kuwi pokoke ayu dhewe sak donya kuwi bot garwane merem mripate nek weruh wedok liya. Iya. Tetep kudu nang omah ayu dhewe bojone. Iya. Kaya aku ya ngono, Truk. Aku ingin weruh wong wedok nganggo miyo katokan cekak, rambutnya disemir. Wah, putih banget wong. Aku langsung merem. Hup. Ayu dhewe bojoku. Bareng tekan omah tak tilik iki ayu kono mau. Ayu sing nganggo miyo. Terus ngoyak aku. Wah. Edan kowe, Gom. Heeh, wis suwe. Iya, ya. Kudu ditanamkan kaya ngono kuwi. Ya.
mantu. Tar kaya njebluke mercon. Tak arep ming sak sinome. Sinom ki awake dhewe rung laire wis ana ya Gong. Wis ning nyatane sprene diunekke ya penake ra jamak-jamak. Anggere gamelane rampek-rampak, sindene ya apik suarane, geronge ya rempek. Wah, ora kalah karo apa jenenge iki? Banyulangit. Ora kalah karo apa jenenge? Liwong. Ah iya. Ya ning ya kepiyano karang ya saiki kudu anut jaman kelakone terus ade ya kudu manut karo kahanane. Kadang kala nek limbuhan kae akeh sing do nyuwun piyai nom-nom kuwi do dalu lagu sing modern-modern ki ya kudu dipinangkani. Ya. Mula nuwun sewu mayang saiki ro mayang biyen ki nuwun sewu angel saiki lho. Kok iso muni ngono? Heeh. Biyen pandemen wayang ngrungokke swara, ngrungokke lakon, ngrungokke nurutke cerita. Nek saiki awake dhewe ngladeni piyai akeh, piyai nom, piyai sepuh kudu diladeni. Ya. Piyai nom karepe piye, piyai sepuh karepe piye. Ya. Ngono kuwi kudu dipikir tenan. Carane wong dodol le masak ki sesuai dengan rasa karo sing padha tumbas. Iya. Nek rasane ora gathok ya wis. Iya, Mula awake dhewe kudu pinter ngolah. Pinter piye carane selalu berpikir setiap saat. Heeh. Bener, Gong. Kudu ngono. Penabuh-penabuh ya ngono ku kabeh. Kudu berpikir piye. Wah iki ana sing njaluk Wahyu Kalaseba. Sesuk kudu latihan Wahyu Kalaseba. Iya. Aja latihan Wahyu Krisnawati. Ha iya. Jaluki Wahyu Kalaseba kok latihane Wahyu Krisnawati ya wis. Ora gathok. Bola-bali didengkul cengele. Sapa kuwi ya didengkul cengele ora. Aku ya gumun sinden ora tau ketemu sing lanang kok meteng ya. Ya men kowe. Ora apa-apa kok. Risa iki lho. Pendak bengi lho melu aku kuwi. Heeh. Ucene ora ana wektu kok ya ngerti-ngerti Pak kula niku nganu nggih izin nggih kula ngandhut. Lho aku. Kapan? Nggih diselakke Pak. Esuk-esukan. Lah nggih Bapak. Esuk-esukan. Hah? Ketemune ning nek esuk. Ah iya, aku mulai bojomu mangkat kerja, bojomu mulai kerja kowe mangkat nyindal. Arep ketemu sok kapan? Kaya Wahyu kae lho sing lanang wani jegal barang. Jegal piye? Ah iki teko telat tak takoni ngopo telat guyang-guyung Pak ana nika. Wis arep metu lawang kok dijegal. Saisane nglakoni ya, Gong. Ayo kepiye to ya? Aku kuwi nek ora sabar-sabare bojoku apa kelakon ta? Iya. Asli aku ora goro ora guyon aku tenan. Bojoku kuwi ya mulang nang isi. Ya, dosen. Dosen televisi. Heeh. Kuwi nek aku mulai dek, Heeh. kuwi menggaweke wedang tok karo gaweke maem. Kuwi aku bar mangan turu. Oh, Turu tekan setengah 4 jam 4 kae. oh. Wah, ngepluk banget. Karang ya ngono kowe. Asli kok ngepluk-ngepluk. Tangi gregah iki bojoku rung mulih saka kantor. Aku dandani bojoku lagi mulih dik. Aku mangkat. Kapan le ketemu? Oh. Ngono ya, Gong. Ya mung sok tak jiwiti. Kaya yang-yangan wae. Harus kowe. Wong wis bangun bale wis mau rasane kudu isih tetep kaya yang-yangan. Nek rasane ora kaya wong yang-yangan, tresnane luntur, kuwi ora apik. Wis ning gedhok. Iya, iya. Mangkel anggere dadok-dadok kok kon ngomong wae.
Nanti kentekan kata-kata e. Terus ke Mbak Orisa. Apike kaya ngene iki. Heeh. Monggo sing kagungan ya tresna karo nggon seni. Bener. Kaya Pak Kus iki kurang apa? Iya. Jereng gamelan lenggah ning kursi ngundang wiyaga bayar. Kono uyon-uyon karo dirungokke dhewe. Weh. Ana wong teko melu ngrungokke dusir. Kuwi wong apa melu ngrungokke kok dusir. Lho, sirar dirungokke dhewe kok kaya aku. Aku ya cita-citane ngono kuwi to. Oh. Aku iki upama dadi wong cukup iso tuku gamelan ngono, tuku. Ngarepe tak gawe pendhopo, lenggan, ngundang wiyaga-wiyaga kuwi. Kon nabuh. Oh, delok raine dhisik. Kok delok raine piye? Angger wiyaga raine pucet delok keserakat iki. Diundang wae. Kon nabuh. Kaya aku nek undang-undang genduran ngono lho, Neng. Apa? Oh, tak ciri khase. Angger tak dodol lawange dok. Sing di tanggaku mbukake raine waras aku. Pripun Pak Bago? Mboten sida aku ya. Tak goleki sing tak undang sing do masuk angin. Oh. Dadi kok ora do teko beseke wutuh. Wong kok cedhile ra jamak-jamak to Gong ora kaya ngono kuwi lho. Sing jeneng bondo iki ditumpuk ora mingsra tak kandhani. Oh. Sesuk kuwi sing ditakokke iki kelakuan tingkah laku. Perkara kuwi duwe bondo duwe akeh iki sesuk kuwi ora bakal dikatutke. Ngono lho, aja cetil-cetil. Kulinakno menehi. Lho, ngono lho. Ngekeki payung wong kudanan, ngekeki sandang wong kawudan, ngekeki pangan wong kaluwen kuwi tembunge simbah-simbah kuwi jane mung ukara sepelene nek dionceki wah jerone ra jamak-jamak. Ana meneh sing jero meneh. Ngendi truk kali ngendi? Kali dengkulmu mlocot kuwi kata-kata kok ya. Nek tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Nek tanganmu kiwa ngulungke, tanganmu kreng tengen aja weruh. Kuwi maknane jero banget. Aja tok cemplungi lho, Tru. Iya. Klep kowe engko. Omongan karo Bagong ira gathuk. Dintekke Mbak Orisa mangga. Kari ngenteni Pak Kuswadi ngemban putu ya Tru. Lah iya. Wis ngerabekke putrane mala karamakake Atmaja Putra. Heeh. Sune putune lair terus dinehi tata upacara kaya saiki wis meh ilang lho. Sing endi? Sing kae lho bocah cilik dikurungi nganggo kurungan jago kae lho. Oh, jenenge kae apa ya aku ora ngerti. Ana nek cara Jawa ana. Engko bocahe milih apa? Oh. Nek ya nyata tenan kok Tru. Nyatane anakku sing barep iki nyilih bolpen, lho saiki sing barep dadi guru. Weh. Oh ya Reng, iya. Nyatane anakku sing barep kae sing wedok kae mbiyen daman dikurungi kae milih dom, saiki dadi tukang jahit. Anakmu mbiyen tak kurungi ra? Ana kurungan luwake. Kurungan pitik. Kowe ya lho teko to? Heeh. Petro ya nyawang to? Anakku aku kurungi malah nyekel kecrek. Kecrek borgol. Saiki nang Polda lho kecekel. Oh, ayo wis pestimu anakmu dadi maling. Gleleng ngene no. Gleleng piye? Anakku nang Polda aku mung ngarep nang kamar mandi kawal polisi. Lho,
Mengarep madang kuwi segone diambu polisi. Kuwi tegese kuwi dijaga ora kok dikawal. Ndak anakmu mlayu. Ha ning ngono apa? Wong ning kamar mandi kawal polisi nek ora anakku. Ora gleleng. Ya wis heeh ngono wae ning. Gleleng banget wis. Nek ora diyoni ndak malah ming padu ora. Wong iki maling kok iso maling kok. Ha tak lebokke nang universitas. Kowe arep mengambil apa, Le? Ya engko sak anane, Pak. Ngono. Maksudnya mengambil ki anakmu ki sing ora dong, tok takoni arep ngambil apa? Maksudku ki aku akan njukuk jurusan apa? Kowe njukuk apa, Le? Dhek muni ya engko sak anane, Pak, entuk komputer 3. Oh. Ayo kuwi terus kecekel kuwi. Aku sing goblok ya anakmu ora. Karang iso ya. Sing nomor 2 wedok kae. Nomor wedok kae pancen iso njunjung mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Oh ya syukur. Kae sing tak mimi tenan. Kelas piro saiki? 3 SMA. Wow. Juara apa kok iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa? Juara dengkulmu mlocot kuwi. Lah ngopo e? Meteng e. Lho. Meteng kok mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ki. Lho kepiye ta? Apa ora gleleng? Sing jeneng anak wedok Bagong meteng tanpa suami iki nek ora wong top-tope wong. Ora saya tak takon tope nggo napa tope? Tope nggo napa? Tope nggo napa? Tope nggon bolpen. Bolpen top. Iki bengi iki Bagong jak omong kok ora tau gathuk ta, Tru? Ya suntik yo, Gong. Suntik matamu e. Ora kasar-kasar kowe. Ora lara kon suntik. Aku omongmu teng pletot ora karo-karowane. Iki sing nyuwun Pak Kos. Oh. Bagonge kudu ngerol. Ket sore mau. Oh, mula tak goleke lakon sing kaya ngene iki. Ayo mbok menawa ta, Tru? Ah iya. Nembang aneh, Tru? Ya. Sing rada gagah. Apa manut karo kowe? Nyuwun suarane Ibu Waranggana. Aku tak njaluk cara nganu ya, Reng. Cara Banyumasan ya. Oke, ora apa-apa, cara Banyumasan boleh. Ora seru-seru bentet kocake terus tak-tek. Tak nyuwun Mbak Rido ben bawa. Neno. Iki saka ngendi, Tru? Saka Majenang Cilacap. Ning sekolahe ning Isi Ngayuja. Waduh, kaya kowe. Iya. Mbak Kayune Rido dalem nembang anu Banyumasan ya. Ya. Ya sing apik dinung-dirungakne piyai ponjok anu Bojong kene kaya kowe. Ya, senajan gara-gara isi akeh penontonnya ya, Pak. Isi akeh tuli. Iya. Piyai Bojong seneng maring wayang kulit aja keliru Rika. Oh. Seneng aring kaya kowe kepriwen? Senengane wayang kulit Rika wedok rada bosok putune ya. Wis wengi ya mandan budek. Apa? Mandan budek. Wis ngeli. Wis wengi. Oh, wis wengi. Oh, melu budek kene. Iya. Sama. Ya. Raden, kiye lho anting iki mangan terus kiye bocah iki. Apa-apa dipangan. Ya wis ben karang bocah ya. Ayo, kowe kuwi lho gayane nglamur. Tahu tahu rebus ya dipangan ora. Nyong sida kon nembang ora? Sida Mbak Rido aja kaya kowe aja gelak. Ratin Arya Waraku Dara Nyata lamun Satriyan Jodi Pati kengko rame entah nak cara Banyumas iku kudu Loha
wis saya suda iki ramene ya, Tru. Heeh. Kejaba nek gelem metu tengkleng. Wah. Dapurmu ora njur nembung. Mboten Ding, mboten ming guyon. Dene wonten nggih monggo. Wis Gong, ora saru ora. Saru Bagong saru. Godhek wak simbar jajak Yen nganti yen ngandika gerang pindak guntur Nyata Satya Prawira Rama. kaget nyong Pak. Nyong ya iya. nyong yo yo. Tuli kaget kudu bareng sih. Aja mancing. Ora mancing. Nyong ora kepengin mancing. Dasar Satria Prawira Rama Iling kula iling. eling kula eling Ayo, mikir dadi cekel. Ayo. gunungane senapati
Marah kanca. Ming marah kanca kok marahi mengguk uang. Kudu pucuke le maring anak. Oh, kae kandhane. Kowe meneng to, ndak do kepoyo-poyo kae kowe. Iya. Kacek kapak ditinggal gembleb janyacat ora seneng mundur bae gelondong kalaning aji pring gelondong kalaning aji rama awas kur ya rasane wong dikamaru ana maning gendinge wangku balinga sore mae sae omong pokoke anggere iki wae urung tru iki seprete rung do dombe anggere muni dombe terus wah bar gara-gara kae do urut antri nguyuh antri nguyuh ora ya ora apa-apa apik iki mau heeh ayo gentinan gong wis iki mau gareng Sinom Parijata aku Banyumasan kowe arep ngopo aku nembang. Ya, nembang. Nembang apa? Sik tak mikir sik. Ya, model ngendi sik? Ya. Napa? Kula tak matur nggih, Gembira Loka niku mboten wonten kijing. Wontene kewan kok ana sing Gembira Loka kijing. Asnane Pak Joko Tirtana. Sing duwe Gembira Loka. Ana kijing mirane Gembira Loka sing. Dadi suarane bareng bapak-bapak ngendika ana sing mburi Gembira Loka ngarep kijing miring. Gembira kijing. Loka miring. Ya wis. Heeh. Ayo Teng kowe nembangane Teng. Ya, ayo ndak nyambut gawe nok Cahayu. Ayo. Napa? Ayo terserah, apa wulan andung-andung apa? Ya apa? Mengkari siji wektune iki. Apa Pak De? Wulan andung-andung. Ah, Banyuwangian, yo. Buwane? Bawa terserah apa? Nah, sing kae mati bareng, urip bareng ngono kae. Dengaren wis murai ora ngantuk cah iki. Heeh. Nek nyenggaki mau lho bengok-bengok seneng aku. Oh iya kok. Seneng Mas golek ngoyo-ngoyo. Kowe iki kon ngadeg malah cerewet wae. Lah ngadeg apa? Oh iya no kae ana sing. Oh. Iya, iki wis sapa ngerti sok kowe diundang Pak Kus dhewe mrene.
Kon bengok-bengok. Kon ngopo? Ya kon luap-laup ning latar. Karo dibandemi. Mesakake. Ya, bawane cara Banyuwangi. 6 Omonge top tenan nek swara kono. direbapi ya parang lho Pak De. Rasah. Lah timbang memang kedip-kedip karo Mbak Ayu terus ya. Ya men karang bojone. Oh iya. Bojone kedip-kedip kuwi kangsenan kok. Engko tayungan ya. Heeh. Dandun dandun. Ya. Walase ono watese urip bareng mati Dewe-dewe. Biareng semayane Boleh nyekel mic iki keleke ora dipamerke. Wong nyekel mic kok mesti ngene lho. Iki ra kemana-mana toh. napa nih sing kemana-mana Baunya. lah aku wis nganggo Rexona. Wah. Rexona 3.500 pamerke. Yo. Leletono ndok asine malah. Buru-buru. Omongane karyo maning urip bareng mati bareng semayane Piye, ora swara iso dinikmati tenan. Iya, iso anu lho, kekuatane iki mesti saka wetan kowe nggo sebeh mesti ya. Nggo pengasihan kowe. Sebeh ya apa? Maksude kowe iki nang ndi lho? Dek mben kae nang Ngawi ya penonton sak alun-alun kok iso rep sirep kowe nyuwara. Urip mati bareng mati bareng sampyo. Heeh. Iso meneng kabeh. Iya, ya mae sangoni rombokne. Paling anting-antinge kuwi. Oh. Napa? Anting-antingmu kuwi lho. Oh, sing nganggo kembang mbok sesuk sak pote. Keabotan. Kewer-kewer kupinge ora. Heeh. Mangga. Napa Pak? Ulang andung-andung apa gelang alit? Ulang adung-adung. Tenane. Aku seneng ulang adung-adung. Ya sampean joget tapi. Wah, wis tak antil malah modar. Ulang andung andung. Na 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 ni na na na. Nadane ora pas ora. Wis semen ta? Iya yo, mangga.
bocah ya belajar ngono terus. Sesuk golek tembang Banyuwangi sing anyarane ya. Nggih. Apa kira-kira? Cengkir gading, impen-impenen. Cengkir gading sing piye? Tayungan lembean kegol ring kadoan. Oh. Terus repe mengke nge-rap Pak Di. Repe. Tapi didrami aku gelem e. Ya aku sing ngedrami kok cangkemku. Fales. Fales dengkulmu mlocot iki. Aming dram kok fales. Ayo. Ngene iki. Dis tak. Oh ya. Sekar gendeng cengkir kadeng gandinge wong meneng ngono kelopo yo mayu dunia karisa mantul kaki senalono cicira kawitla alama ning kalengan sutra pene ono onduono kelopo beda sip iki. Apik tenan tembang-tembang kono apik sesuk dilatih terus. Ya. Sesuk. Ora nekat kaya nganggo kesel barang kok jero. Selapingin aku. Aku selapingin dosa, sak dudusa, sak dudusa, sakia. Cengkir gading. Seneng tenan aku. Wah, Trak. Bapak mripate mendelik. Ngewaske kene, ayo sowani engko ndak salah duka. Ora penak, heeh. Rire sarta pawonu teng ranu.
Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik legegekugek sadulita mel ndara kula Den ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa tiba padha-padha ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus iya Siwa Semar ndak tampa Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bambang Senet ndak tampa pangestu tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Bambang Senet ndak tampa ora liwat pangestu tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu tampanana nuninggih enten apa Den kok sami rawuh enten Karang Kadempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wong dene ingkang kawiwaha tanana kejaba mung Bambang Senet nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri saka ngendi Kyai Semar putranipun Sinuwun Ndarawati kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon mengkono Kyai Semar nggih sabanjure kepiye mitra taturipun Petruk niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek Senet nganti krungu bocahe kagol kula wedi nek janjane pripun melih upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar Maragage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sak baene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma ngarepe dijogeti Wanara Seta mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangirite Dewa Bagus kula niki wong sekeng kula niki wong ora duwe Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
ing jagat wasisaning Ubathara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti Punta Dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Banda Wanara Seta ingkang bisa njoget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang reksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar lamun sira utusan lawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Snet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani Gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan iku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kalih ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sartaning gamelan Lokananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Anoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang ndara-ndaramu sing arep golek srasan manten supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng keparingipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku wis sawiga samapta ing gati sawiga ing jiri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih Den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Anjabala Pandhawa ya gumulung. Petruk Bagong, dalem Pak. Nuwun Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petruk kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah pajan. Ya Traya, ya Rang ya. Ya.
prepara rek mangusram yo ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Pedro ngopo didhawuhi bapak kok nderek sampeyan wah ngeribet laku lah pripun to supaya enggal ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep lan duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe Aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maesa Jenar wah yen pancen ngono ndereka sakarepmu oke aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana nggih ngestakaken dawuh miat langaning kalangguan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surum sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun kinten kula cumalena karana nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah
Prabu Bisawarna, yen ana luputku aku nyuwun pangapura. Mboten dados menapa Raden? Ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku Satria Jodipati Raden Werkudara. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara. Satriya Jodipati Raden Werkudara. Ya pancen bener. Kowe lah dalah. Lah. Persasat kadidene kejugurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu. Persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono, kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara. Biya. Negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara. Nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung. Monggo kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden. Sedaya para kawula satemasami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun Satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Iki Lurah Petruk. Nggih. Welah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna, wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis priksa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Yo. Yen ngono wis tau tadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna, wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan ngersaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake Ratu Sewu Negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujute Ratu Sewu Negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden kula aturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangke badhe ngirit Ratu Sewu Negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun.
wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra sewu negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sonya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu sewu negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuhing Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Lho niki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa basa lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun. Maraina semubang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini tungane engkong lir wuwu sing pine panca bebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagagan ora kaya madeg ana ing kayuwangan